Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malam yashkur linnas lam yashkur lillah. Qala aidan tolabul ilmi faridotun ala kulli muslimin wa muslimatin. Rabbi srohli sodri wa yasirli amri wahlul uqdatam milisan yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ila hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam azwajihi wa auladihi wa ashabihi wa jami'il anbiya wal mursalin malaikatil muqarrabin wasyuhada wassalihin wa jami' aulia khususon sultanil aulia Syekh Abdul Qadir Jilani Sahabi Hasan Asadili Abi Abdillah Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli Wes Koroni Imam Ghazali Imam Syafi'i Imam Muslim Jami Ustadina wa Asadina Jami Makhlukina fi hadihil makan Allahumma fi'lahum warhamhum lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadratal muhtaramin, para alim, ulama, Bapak Kiai sedaya ingkang saged kausepat bekas tunggal, Bapak Lurah, Mbah Lurah, Mbah enggak kau muliakan Pak Kaum atau Pak Kaum? Oh Pak Kaum, okay. Pak Kadus nonton okay. Okay, wah okay, pun saya sangat nek ulama Umarok Bistunggal itu saya sangat ibu sedaya enggak kau muliakan lagi porawuh kakumah putri ingkang datur hormatan monggo sarang-sarang panjenengan kalau dereaken munjukaken syukur dumateng Allah subhanahu wa ta'ala. Pilih sonten menika saged sowan kula ngaosi kalih Mbah mulo kula munggah riyin kalih panitia pun matur mangke ora usah madang barang kula gek poso Mbah. Dadi sing kok dinteni bangser atusan teng rika teng sosoran mangke ndak telat. The time is money lah, time is run, waktu adalah lari. Muga-muga engga pindah ngaji niki palingin berkah sang Allah Subhanahu wa taala atas pengawasan ingkang manfaat maslahah fidini wa dunya hatal akhirah. Allahumma selawat salam tansah kunjuk ngerso dalem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang benjang ngawit sak menika tekan kiamat kita antu-antu syafaatipun. Allahumma amin. Muga-muga disundi Pak Lurah niki disot putih niki jenenge Jambon. Desa-desa ingkang tentrem nggih nderek ulama nderek umara bayar pajak yo sing ngajeg terus salate yo ajeg jamaah insyaallah mulya donya mulya akhirat. Allahumma selamatan banggih selamatan nggih ya Rasulullah salamun alik ya Rafi Ashani wa Taroji ya Rasulullah
salamun alik ya rofi asha niwataroji atwatayati rotal alami ya uhailal cu tiwal karomi barang ya rasul salamun alik ya rofi niwataroji ya rasulallah salamun alik ya rofi asha niwataroji adfatayati rotal alami ya uhailal cu tiwal meneh mbah ya rasulallah salamun alik ya rofi asha niwataroji ya Rasulullah salamun alik ya Rafi niwataroji adfatayati rotal alami ya uhailal cu tiwalka pun ngaji ke sing apik telu mbah syarate siji visual wonge nang ngarepe kula niki kae nggih gampang. Dadi gampang nih nampa nek wonge nang ngarepe kiyaine. Bab ana wong sing ora marem nek ora weruh kiyaine. Ngene wong nggih, Mbah. Terutama rondo-rondo kae, Mbah. Iso kepengin weruh kiyaine biasane. Kaping kali visual auditif sebagai saya niki, Mas. Apik sebagai niki. Ki ngono ribu mbayar nih, Mbah. Apik niki, apik. Sebagai apike gedhe ning ora eko, Mbah. Nek iku tuh mboten saya. Iku niku ora bener. Dobel. Yang ketiga non motoris ora ono gerakan sing ganggu. Nek Pak Parjono ora apa biasa metu. Niku ngantene kula sing latihan niki mbiyen. Niki Khozin Parjono Khozin Sugeng niku lak sak grupe kula. Khozin gak kasih sane. Ah, niki dadi kula ben uripe karo niki, Mbah. Karo Pak Parjono melek-melek dorah di duit kaya zaman dia ini cah mbah jurep ini kataman gue nih niki wes mbah terlalu terus pertama Allah mendikakan la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la syadid Allah ini ada Quran buat oke maos Allah kuwi jenenge wis ngibah. Dingibatake akeh bentuke, ora min rak salat tok. Pak lurah rawuh ning ngibadah. Pak kaum rada ngantuk ya ngibadah. Ngibadah ka sing nang mburi ki rada ngantuk ya ngiler, Mbah. Ngibadah. Ini Mas. Wah. Nah, buka ki pisan kuwi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan taimatan bidawami mulkilahi bareng Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bidawami mulkilahi gambar jagat lintang songo simbol NU lintang gede gambar ake Nabi Rasul dipun abid lintang papat ono dungur kang tetelo sahabat papat mermisur monggo Allahumma salli wa sallim.
Sayyidina wa Maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi salatan ta'imatan bidawami mulkilah bodo lepu do perjuangin nahdlatul ulama. Ngerti anu bangke ke fatayat lo muslimat kok fatayat nih basim ngendiko sapa wonge merjuangke NU tak anggap muridnya aku tak dungake sak putu-putune nek mati husnul khotimah. Kula termasuk kula niku pengurus NU cabang, kula niku wakile Mbah Yakub dadi suriah apa cabang. Mula klambi kula ijo, NU ra ijo biasane Mbah. Nek sing abang rak pedet-pedet kae. Niku kula niku kiai desa Joho karo Jambon rak padha Mbah Mas Jumriki. Joho rak bakul bakul dapat ning lek mbiyen. Kula ya kiai desa, pondok kula watu gedhe nggih desa. Nah, jan desa karena kula pengurus NU, kula pernah ketemu presiden nggih ping 6, Mbah. Patah jasa. Kalau ketemu dirangkul kayak karo Pak Jokowi, Jawonten Muhammad apa rumah makan Engking Semarang, Jawonten Hotel Borobudur Jakarta, kalau Pak Usman Rindo kali Furkon niku, Joteng Budi Pingres Jakarta Mali, yang harus jauh salaman saya sangat lah presiden itu, jauh nang Yojo wingi ngarep ke poso, ketemu meneh ning ora iso salaman mergo Jokowi nang jero TV Mbak. Dia rasa ketemu. Ini lah api Mbah. NU ke Masya Allah terbesar sedunia. Kalau saya melu mutamar Temanggung itu hebat sekali. Sak donya sing kaji paling akeh kuwi Indonesia. Sak Indonesia itu Temanggung tahun ini. Katakan satu setahun itu niku sak umat sak desa. Kene pira Pak Lurah sing kasih pira? Desa iki wis tunggal wis apik Mbah. One man show itu. Nah, nggih sesetunggal. Kula kaji bareng Pak sampeyan ora ngerti kene ya sejarah. Niku Mbah Dukuh kuwi mbiyen bareng kula. Kula suwi kaji 81 Mbah. Kula sih bujangan. Niku pun niki Temanggung niku mbakone terbaik sedunia. Niki. Ngerokok kok ora mari mati, Mbah. Ki keliru nusi kemuli membunuhmu keliru lek. Ngapain yang kula Mbah Suradi ke umure 86 isih adzan isih menek wit klopo iso. Dokter Sutomo ke sudah 5 wis sedo kok ora ngerokok. Sing ngerokok malah isih waras. Ngerokok itu apik, Mbah. Mari sehat ngerasa jaluk wae rokoke po. Niku Temanggung apik meneh nomor 1 kopi ini nomor 3 sedunia. Temanggung. Terus kae terminal Temanggung ini terbersih sa Indonesia. Mekor ana mobil e, Pak. Kula lek lungo-lungo teng luar Jawa ning wong Temanggung terkenal, Pak. Paraan ku terkenal. Niki nggih. Dados menapa menika do ngurusi NU ana Suriah ana Tanfidiyah sak piturute. Sampun. Syukur neng pertama ada empat nek wong Jawa aja lali pacul papat aja ucul siji aja ucul Gusti Allah loro aja ucul Kanjeng Nabi mula sholat jamaah sing ajeg maca Quran sing ajeg niki khatamul Quran nasibul fakru wong sing tukang maca Quran ku ora mungkin fakir hadis Nabi. Baca Quran, jamaah, sholati, juk sholawat, kaya bau itu baca. Yang ketiga, sing nomor telu, aja ucul wong tua. Yang keempat, aja ucul guru. Niku nek pacul, duran, aja maido karo pengira. Niku wong Jawa-Jawa saya sangat. Mula syukur yang pertama la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi la syadid. Allah
yang kowe yekti kok gelem syukur nang ingsun tak tambah nikmati. Syukur ke apa to Mbah? Jalune mahli to'ah ndadeni kenikmatan kanggo to'at ki jenenge syukur. Nang iya disebutaken ana wong salat 400 tahun salat bengi. Takon karo Gusti Allah. Kang sampean salat mergo sampean api sekep mergo welase Gusti Allah. Kok kula sekep cemplunge neraka. Dangkat meneh, tak takoni. Sampean 400 tahun salat ki mergo sampean pinter ngaji apa mergo Allah sing welas? Kula pinter ngaji, cemplunge meneh. Akhirnya yang ketiga ditakoni sampean aja duwai, aja duwai Mas, wis aja duwai sepekare. Oh, kayak rokok kayak duwai. Iku sapi kok, Mbah. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi asyani wa taroji atfatayaji rodal alami ya uhailal cu tiwal karom. Ini lagu ini Peter Pan, Mbak, sama rausah. Nah, porau kalau muliakan, akhirnya takonnya Allah meneh. Kue kan sholat bengi ke mergondiwi sikil apa mergopo? Nggih gada sikil. Singi sikil sapa? Gusti Allah. Berarti walase Allah. Jadi wong sholat bengi, wong ibadah, wong ngaji orang mergowongnya api. Orang mergo pinter, mergo walase Gusti Allah. Wong segep sholat, wong segep ngaji, kok ulean, kok berjuang. Orang mergo wong sing api, mergo welase rahmate Gusti Allah. Aja rumangsa api dhewe. Niki. Terus pertama nikmat niku niku nang Gusti Allah. Wis syukur nang Allah. Kaping kalih syukur nang nggon wong tuwa. Sampean lair sekolah sekolah kentongan to Mbah, sekolah mbok ni to. Nah, tapi nggak akan malah nasyukur lina selama sekolilah. Sopongnya ora gelem syukur matur nuwun terima kasih karena wong sing jalannya kan nikmat. Kulo dugini lah orang tak dewi Mbah. Panitia tengen kulo begini tadi kau bentangu sampai dah. Sopo sing nggak laku kan? Kulo orang rapal sampai tak kau mana? Dah. Oh sopo panitia lagi sopo Mbah. Pak Isa, Pak Yai jangan kulo aturi ngawas wonten Jambon. Kulo niku hujan diaturi Mbah mriki. Di kiai kan loro Mbah, kiai aturan kalau kiai ora aturan. Nah, kulo kiai aturan sakniki gak mulang kok. Nah, iki ana lantarane jangan kudu matur nuwun karo sapa karo sing niku. Karo wong sepekere, karo sing teko, terima iku nampa kasih dikeke. Nek terima kok gembol dhewe berarti ora kasih. Kaya wong sing apik niku kaya apa? Kaya talang, Mbah. Saka dhuwur kaya ibu banyu karo Gusti Allah, becake nang nang blumbang. Kaya kene kaya buke bojone wong lanang duwe dhuwit sapa juga iki bojone iki jeneng terima kasih. Thank you very much. Very much itu. Nah. Nang surat sajadah sepotake niku. Nek kepengin jaya uripe bengi salat, njuk terima kasih iki wae kono kaya kene ngono. Kiye rak ngoten kabeh. Kiye wae kono di pengajian. Kiai bayi kono di sini mangan kadang-kadang kadang ngen kulon iku sing gawa wong banjure sing dahar wong Wonosobo. Terima kasih iki ngono kuwi nek kepengin mundhak rezekine ya kuwi sok terima kasih nang Allah ya nang sing ngene. Pun niku jan hebat. Para uh kalau muliaken iki nang ngono wong tuwa. Ridallah fi ridol walidain. Wasut wa fi sutil walidain. Ridane wong tuwa mergo ridane wong ridane Allah mergo ridane wong tuwa loro. Lan bendune Allah mergo bendune wong tuwa loro. Anak kok wani karo wong tuwa, orane mulya, Mbak. Tidak ada satu kamus pun di dunia ini iki sing nyitake nek wong wani wong tuwa kok mulya, enggak ada. Zaman presani sing jenengane Kan'an apa Nabi Nuh mati kelep. Sing jenengane sapa kae sing dadi watu kae sapa kae Malin Kundang ancur. Alqomah ke tukang ndelek Kanjeng Nabi nyentak karo mbokne ora iso nyebut gara situ.
Mula nek kepengin mulya kuwi kepengin gedhe akeh kematian karo wong tuwa loro. Niki wis carane pripun pisan? Aja nyeluk jenenge wong tuwa nggo jenenge. Cara kula anak kula kae hadir kok muni Pak Isa mboten kenal, Mbah. Kudu muni bapak. Nek anake Pak Din yo muni Pak Din mboten kenal. Itu diharamkan. Kula kenal. Nek ibu jenenge mboten kenal. Utawa anak putrane Pak muni Pak Urah kenging wong jabatan kene nek jenenge sapa mboten kenal. Kula jenengan sing ngampi aja jenengi kampret, Bagong. Kujuk lurah Bagong nang ora apik. Nah, ini sapi turute ngono kuwi, Mbah. Ora kena ngebinke liyane bapake. Cara kene jenenge Slamet kok Slamet Roma Irama, mboten kena, Mbah. Nang muktamar NU yang ke-27 wonten pundi Subondo niku muktamar keberapa ditolehkan satu masalah Nabi ngaromake ora kena jenenge nganggo liyane bapake. Nah, niku. Yang ketiga, anak menika ora kena mlaku nang ngarepe wong tuwa. Jereke mbok ne. Le wis iki mati nang Pak Urah yo jereke monggo mbok the best of apa son atau bocah niku lho apa. Nek san lak wis nganu, nek boy lak sik umum. Dereke disenteri wong ngelike mati peteng kae. Awas mbok niku menggo linde. Awas mbok niku watu, watu kempu telepong. Niku sing metu aja galak-galak anak njole terke, "Nggo mbok, maju. Cepet mbok." Yo, menggo goblok. Karo mbok niku kok goblok-gobloke mesti cilaka, Mbah. Catat ini. Satu wong sing arep prakoso dhewe mati iki, wong sing wani wong tuwa. Loro wong sing mangan duit masjid. Karpet masjid ora kena ge pengajian. Kiasinan mangkono tetep haram. Niki. Nah masjid aja ngregeti, Mbah, ngresiki. Sama nek tindak nang Surabaya sebelah masjid apa kae ngampel karena sarean. Wonge siji Mbah Saleh ning sareane songo. Zaman pesane piye, Mbak? Sebelah masjid persis. Mbah Saleh niku tukang ngresiki masjid. Ketika manding dibongkar, ke omah niku, sarean dibongkar, ada tiga jenazah sing ora bosok. Siji Mbah Yai. Mbah Yai 18 tahun masih utuh, Mbah. Apane kafane? Mbah Yai niku saking sabare nek ngimami. Mbah manding. Anggere ngimami yo Mbah. Wingi gebanteren Mbah njuk linde bismillahirrahmanirrahim. Mbah wonten Asian Games njuk banter. Wah, the best if imam bagus kuwi, ora keras. Imam niku soalé nganu nuntun makmum. Nek ora padha kekagok, nang watu congol kok jaman ngawasi ngriko, Mbah mati ndak ana kiai sing kebumen ngimami. Niku do bingung kok. Kebumen lak en, nek ya i nggih, kene lak priye kok lak primen. Aslan kok ngimami kok bismillahirrahmanirrahim. La rabbil alamin dengan waladul. Ya kula muni amben geger, Mbah. Ora padha. Mula apa wong tuwa diwasi. Terus yang ketiga, keempat, kelima karo wong tuwa menika nggih ora kena nyentak, omong sing alus. Inggih, Pak. Ya, Mbok. Basa syukur. Basa ora mengene karo wong tuwa. Basa mboten, Mbah. Kurang Mbak. Potongane ketok gawak-gawak. Basa nggih. Wong tuwa ki masyaallah ya, sabar. Menek Ramadan nek dong bodo besak, bodo sawal kae. Mbah ki masyaallah diujungi karo anak iki padha-padha wong tuwa kae putih. Mbok sampean budhek padha budheke ta kuwi. Saking apike wong tuwa, Mbah. Mulane aja wali-wali karo wong tuwa niku nggih nek tak bali meneh ndak kliwat. Siji wali wong tuwa loro mangan masjid, ping telu mangan duit yatim. Niku ngentekake nasib.
Pambat mo limo. Niki. Limo rebutan warisan. Morotwane mati urung seminggu urung merem nang kuburan, kasure wis go bali. Ki mesti cilaka. Mulo ngati-ati karo bab-bab niku. Wis kula terusaken nang wong tuwa termasuk nang kono ku apa ndongake nang wong tuwa. Nang surat Baqarah wonten, surat Baqarah niku. Jenenge Baqarah sapi wedok mergo ana yatim ngopeni wong tuwa, akhire Baqarah sapi niku digawa didol ceritane teng riku nang Baqarah niku surat Baqarah. Akhire apane sapi niki dituku karo raja Israel menika Mesir ketika niku durupi klontongan emas gedene sak klontongan sapi. Jaman pas piyambak Baqarah. Jus pas jus setunggal gitu. Niku karo wong tuwa masyaallah. Dados doa ibumu dikabulkan Tuhan. Dan kutukannya jadi kenyataan nyoto mbah dongane wis niki nek wong tuwa karo anak ora padha nek wong tuwa ndongake api nak anak suwi mandine ning mandi ya Allah anak kula dados wong sing mulih donya akhirat dipasani saiki mbah ndori putrine mbah nyai kaise masani Gus Usup kok mbah Gus Usup tuh kiai terkaya kiai terhebat sak Jawa Tengah isih pasani mbok. Sapa sora yu sampe sapa sapa ora anake pasani anake sapa pasani kok ora ora kekepan arep bojone samer ayo ora anake yo metu-metu mbah paling ora anake Fatihah dua kali iki Mbah Dalhan bar salat Fatihah dua paling mboten donga nang wong tuwa nek apik kowe mandi cepet ning nek ora apik menika ora mandi jengkel anake mbok kowe wis watuk e kapannya matine. Ora mati-mati mbok ne, Mbah. Nek bapak ki kapan kajine Gusti langsung kaji. Nek nek wong tuwa nang anak diwale. Iki Mbah Mun Zubair sing ngendi kok? Diwale, nek donga apik nang anak niku mandine suwi. Ya Allah Gusti. Anak kula jatuh ya mandi ning suwi. Nek donga kok elek. Cilaka dhewe. Wah, ampun. Nek kula tunjuke ana wong niku anak iki ndugal nek bar mam ora dasai lek nang isor skesel. Skesel, Pak. Skesel ngerti to? Nah. Terus mbokne ngomong, "Oh, adike mbokne kualon kok ya, ora iso asa-asa." Akhire dadi kualon, Pak. Nek omong mbok masyaallah. Doa doa ibu mliko. Terutama ibu sing dipateni iki. Ibuke kayak kula niku gak cilik digendong ibu bakul kopi nang manggung, nanti ibu tatu-tatu kapak. Lagu Iwan Fals kan ribuan kilo jalan yang kau tempuh lewati rintang demi aku anakku oh ibu sayang masih terus berjalan walau tapak kaki penuh darah penuh nanah seperti udara kasih yang engkau berikan tak mampu ku membalas ibu, ibu, lagu Iwan Fals tadi kok. Wah, kalau nak nyanyi biasa mbak. Tahu itu kalau nomor siji sekomburi tahu mbak. Kalau niku nang pundi wonten ambaruk mama nyanyi kok. Banyak lagu ini niku. Es niki, donga menika nek nanggon anak, wes ngati-hati. Oh, jadi mana anak? Mula elek-elek anak. Wajib anak wis itu nggih. Siji nek wis itu wong tuane, siji anak wajib ndongaake. Paling mboten Allah fili dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Elek anak-anak sing ora ndongaake wong tuwa, elek wong tuwa apa sing nyepatani anak. Jengkel dhewe jan sok mangkel karo anak ning. Bali sore-sore cah wedokke minggah. Dadi banyu ora nyawuk. Dadi godhong ora nyuwek, dadi duit, pikir-pikir. Ngoten iki lak kliru wong tuwa, dongake anak wong gek melakoni seperti itu. Pertama dongake, yang kedua napa menika paling ora kuwi. Nomor loro ne nek wong-wong tuwake wis sedo, amalai teruske. Bapak mbien sok dawuh apa? Aku nek aku mati langgar kae masjid kae openolo. Jenenge wis pasiat kudu
Mula nek wasiat ke apa meh kaya nazar, Mbah. Nazar kena loro nang tauseh Kutu Habib. Nazar hakiki, sok botol besar aku nazar lak kurban, iki kudu nyembelih. Njuk wong ora kena mangan sak keluarga. Ki hakiki. Utowo ngene, ta'aluk. Nek aku lulus anake SD, aku nazar kurban kedah. Melurus sing hukum sing ora ngerti ini. Nang digang kok ngesempe, iki sok tak ge kurban sok ben. Ki wis nazar ta. Kan buka kitab Kutul Habib. Sokifais 290 sing sok ora ngerti niku ngono. Mosok ora ngerti kok tak takon ibu-ibu sing sok ngaji. Tak takon Mbah, Bu. Nek poso apa wingi iki Arafah ke wajib apa sunat? Sunat. Wajib, sunat. Nek poso Ramadan masih poso sunat? Wajib. Nek akon nyolong haram apa wajib? Nek akon wong salat masih apa haram? Haram. Wong gak salat kok dikongkon, Pak. Haram akon wong salat. Lah do ora ngerti, Pak. Meneh nang Kutu Habib iwake pancen hal kabeh. Ini nek sing gedhe iki. Iwak cilik-cilik, iwak-iwak laut niku, iwak banyu kuwi lho. Unjar kae. Kae mbok ora batheti di ngapura. Sing getrasi niku lak sak pedhele, Mbak. Tetep kena kae, aja najis kena. Nek iwak kok wis gedhe, niki sak tongkol kae gedhe, sak nyari paling gedhe urung tolong nyari. Kae kok digodhog nganggo apa? Garam nganggo uyah. Osmosenya masuk. Sehingga nek digodhog ngono kok ora diguwak wedhele ngantek mateng niku jenenge mutanajis barang sing kena najis mula Mbah Sirot Mayaman ora kersa dahar tangka kena najis nika ning gampang ning guwak disuwek tangkole guwak wedhele terus siram banyu pun wi omne ana wong arek ndek gawe duwe lenga kecemplungan tikus. Mengko sak ember ke Mbah ngene Mbah. Wong ngantuk tikusnya nyemplung, mati nang kono. Niku delok, nek lengane kok cuwer, najis kabeh. Nek lengane kok kentel, padat jikoke. Terus yane pun. Niku ana wong arep digawe duwe lenga kecemplungan cecek kuwi ana 6. Masih sah kok kecemplungan cecek. Cemplungi ora mboten kecemplungan pripun ndak kenging niku ayo wis guwake vitamin C cecek. Nah niku lek Allah hal-hal seperti itu mula kudune ngaji wis nggih karo wong tuwa tak apa donga-donga nang wong tuwa njuk sing nomor 3 syukur jangan ngamal kanggo wong tuwa. Dia duit, dia kelas lah ke masjid, ke masjid malah enggak lah, masjid kan? Nah, api banget masjid. Nah, kalau kanjalan tak pakai bok ar bapak. Niku tak baca ke ayatnya onten dengan gini kesuan gini nggak usah. Yes, gini, Rabu. Syukur pertama nang Allah, kedua nang wong tua luru. Pokoknya anak kuwi mulya ora mulya tergantung wong tua ni dunga ake opo ora. Yang ketiga syukur karo guru. Dadi kiai lak mondok, Mbah. Ora langsung dadi kiai, kula lak nggih mondok. Mula nikmat sing ora ilang iki ketemu kanca ngeten iki. Ketemu kanca ndi Jambon, lo gedhe, ketemu lak nikmat. Piro anake yu? Aku wis putu loro. Mondok nang Pak Khozir, alhamdulillah. Mun sampean aku papat, mondok nang Juhu, alhamdulillah. Angon kayu, mun aku ora gelem mondok, ora kuat biane tak kobali selikur dino, mondok nang ndi? Rumah sakit. Nek do ora mondok ya bodho kabeh, Mbah. Niki lho, mula kudu dipondokke anak iki dadi pondok, kaya ayo mondok niku lak jan hebat. Tokoh Temanggung ora pondok kabeh. Apa itu Mas Hainan, Mbah Nasuha, Pak Nawawi, Mbah Yakub, pondokan kabeh. Niki lho. Nek wong wis ora gelem mondok mesti bodho, bodho. Nah nek bodho niku engko mengke diajurake. Niki meneh
arak kongen niki. Sing enteng nek cara kiai. Ana wong ngene pilihan bupati oleh duit. Lanang wedok sing wedok ngasih lanang ora. Saka timbone pengajian karo kae Pak Yai Hozin, dawuhe priye Pak Yai? Kuwi nganu bapane duit pilihan bupati kuwi nganu ora kena dipangan. Sing bapane nek pangan ya keseretan. Enak wae meleke. Seretan. Yo matur kiai. Ora tegese haram kuwi. Aku tukungan wae mbone supermi ditanggung halal. Kalau tanggal halal supermi niku gampil-gampil. Pancen reboge menang bom, kula prihatin presiden ini kok pas rebo, Mbah. Bisa menang Prabowo lho, Mbah. Ini sok tahun bak lho. Sing tahun dal menang hadik nyatane. Satugi, besok tahun bak. Kemis legi niku tanggal 1 Suro. Rom jiji paruji ngual patmo ngukir lemo diwal kula apal Pak. Taune nggih 8 abuge hahat pon jangah pon zasahing daltugi bamiski wanemon jangah ke. Ngesuk taun Pak. Ning iko Pak Jokowi pinter jikuke. Dadi nek wong Jawa ana tundak-tundakan ngono iki tundake pira ditung yo. Wektuke dibagi papat. Jamne tekan jam 8 niku sri. Padha nek jam 09.10.11 ke gigis menang Jokowi pas jam 09 pinter nih Pak Jokowi. Nah, Pak Bawa keliru nih kalau nanti Jokowi 11, rolas, siji niku pas luang, luangnya kobong. Nah, ini kok dina, ini kok pas rebu lho Pak. Gue jangan, lo ngomong karo kiyake biar saya menang kono. Kalau ngaruh denti ini, nanti denti, saya ngeri denti lho. Denti yang menang kaya Bowo itu kan keluar ngomong. Pasti ngotong itu Mbak. Yang keluar ngomong berarti Bambang. Yang keluar PKP masalah. Enggak, jadi jujur kalah biasa Mbak. Nah, aku selama ini kok. Aku ngomong kalau ini pancen dihitung itu. Sama dihitung ini Pak Lurah aja. Mungkin pilihan di Nopo. Dihitung masih pas. Nanti bal-balan ini keluar takut karena Pak Udi ngasih tinggi kok. Mbak mesti menang Kroasia. Kroasia Jerman. Juk malam niko pas NI kecekel korupsi niku, kula ngasih teng riko takon karo Udik-udik wong anu kulo. Kali deres pun gelar anu Mbah, kula pun gelar apa jenenge? Layar lebar. Pas Belgia niku pun dibasi menang Belgia. Sing njeng Prancis. Jebul kitotohan rokok kuwi Mbah. Jan payah ki Mbah. Dino ki ngono kuwi. Ha undang-undangan nggih Mbah. Undang-undang siji niki nggih. Niki unggah siji niku Sri loro ke lungguh. Sampeyan nggunakan loro wae, lungguh. Nomor 3 kuwi apa jenenge Sri lungguh, lunga, lara, mati. Nek 5 ke mati, mesti tapi sing 5 men do mati, Mbah. Kayak ditung mesti piro kae. Nek undang-undangan sing apik loro apa 7. Mesti lungguh. Iku Jawa jan ampuh. Ha wong Jawa ki wong 7 nang alas nggo gedang 5, ora turah ora kurang ta saiki kok. 7 nggo gedang 5 sampe ora turah ora kurang. 7 ku sapa to? Kang Ahad, Kang Setu, 7 to. Sementara gedang 5 ki legi paingpon wage kliwon gak habis. Hanya Jawa sing ngerti, Mbak. Kalau luar negeri ora ngerti. Pun kula rasaken, wis nggih. Niku pertama syukur niku yo nang guru. Aja sok ngolo guru. Santri iki kaya lampu sing mriko. Mbah Manaf Reboyo niki wis gawe pondok nang Reboyo kepengin nambah ngelmu wonten Madura Mbah Khalil. Mau Mbah Khalil kok ora fasih. Nek Jawa Timur ra ora aneh ra nga, ra nganjuk ora anjuk. Mbah Khalil maksudnya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Mbah Manaf ya ora fasih yo esuk bali. Nyun wangsul Mbah. Nang apa nap? Boten kraos. Ya wis kono mulya. Bab muni ngalamin dene ki ora fase. Karo guru kok muni ngono. Mbah San kundur mlayu tekan nggon laut, ning riku ana macan jeneng nyaplok Mbah Manap. Aja nyaplok. Manap mangsul nang Madura meleh sore. Lho, jane wis bali jeneng caplok macan Mbah nyun dungane wacake Fatihah. Inggih, bali meneh isuke. Nangun laut, ono macam meneh. Fatihah orang Melayu, malah ngoyak Melayu meneh. Kok balik meneh? Bahasa Fatihah ampun. Kok betul melajang mas Gemal? Fatihah sing kaya aku, sing ngalamin. Kek kroso Mbah, berarti guru ke luwe sae.
aja sok nacat guru. Nah niki lho. Kuwi maido karo guru ora kenal. Karo kiai ora kenal maido. Sok kuwat biasa. Ini karo guru. Wis, supaya saya sing sampean tau mondok nang ndi, sok pilihi pondoke. Wong sing mondok nang Kalipaing ora nang Kalipaing mati ngelmune. Dadi dua. Santri nek cepak karo pondoke sing mon sing dipondoki kuwi arek ngelmune ketok mlaku. Santri nek gemati karo wong tuwa rezekine cukup. Dua niki nek wong menungso kuwi. Mula pacul sing ketiga kuwi Allah karo Nabi, sing ketiga wong tuwa karo guru. Niku insyaallah napa menika dados dados saene wong-wong sing do niku. Wis niku sing sing ngendikane Kanjeng Nabi hadis sahih niki. Niki sempetan tak wasih hadis niki. Hebate oh khairunas Nabi ngendika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairunas khairu mayam syardi al-muallimun. Apike wong sing mlaku nang dhuwur bumi iki wong sing mulang ngaji. Mula negara aja tok senyang tok Pak Lurah, sing iso sing ngaji iki dikeki dhuwit. Sing mulang-mulang TPQ barang kene iso karo dana desa ke dileboni kuwi. Iku gedhe ganjarane nika. Kula maul hakdi nalikane rusak F3 fine food fashion. Wong wedok itu saiki macake wis do kaya ngono, Mbah. Terus kok ora macak kaya voli pantai sampeyan. Karena malah api tuh kan. Lah kuwi wis kok ngono kuwi. Makane ya sudah makan sing aneh-aneh. Kula nek mangan nang kabupaten ora tunggu cendok tangine, Mbah. Sok Bambang sok nunggu ngene aku. Nikmat niki. Ketika dirusak RT kumpulan urunan duit ngon RT nek nyilih bayar nganak iki tak rusak, Mbah. Ketika rusak kiai mesti membenahi. Utuhum mula wehono sing mulang ngaji kuwi utuhum wehono waktu sajiruhum aja merduli nek ngenai kiai aja merduli kados ibune Gus Susup niku nek hataman Garjo kataman pundi watu congol kali Payaman niku sok ngati napa-napa apa sih jenenge sok ngutil satu kiri kok saiki gedene kok ngono jenenge Garjo iki sing ngendika Gus Mbak Mbah Mustofa Bisri niku mbai kan sok ngaturi ngon kiai-kiai ora rugi sama ngaturi Pak Din ini cepat cepak niku mboten rugi dadi ruhum lajeng tinggal terus kemari hadis ini walat wakhrijuhum aja ngrupekake nggon ulama nek Pak Lurah kok gemati karo sing mulang ngaji insyaallah Mbah mundak apane jenenge rezeki niki akeh ngono lho sampeyan aja ngono khol-khol rawuh niku terima kasih teng riku wis niki bayangke niku pun kata terakhir niki para rawuh syukur ingkang terakhir niku kula wasi hadis niki hadis sahih niki Bukhari man billahu bi khairin haku fiddin man sapane wong nyurit kang resake Allah lebih kelawan man khairin bagusan Allah kuwi nek ngersake apik karo wong apike pripun arti apik kuwi nek mati pas apik sapa wong Islam kuwi wong Islam ke pas mati pas Islam artinya nek Gusti Allah kok ngersake menungso sapa wae kok mati husnul khotimah maksudnya niki nang kita Putu Habib Saifah 3 nek Allah kok ngersake sampean kabeh kula kok mati husnul khotimah yu faqihu fiddin Allah mesti nyenengke wong sing gemeng ngaji ditandane wong mati niku nek husnul khotimah gek urip seneng sregep ngaji tak mati kabeh mbah niki kamin sohihin mata min ghairi ilatin kamin alilin asya fina minat dahri akeh banget wong mati ora usah nganggo loro yo akeh wong loro ora mati-mati apa muslius? Ora loro mati yo akeh loro ora mati yo akeh Pak Maftuh rasit ora geras itu Pak Jaroni DPR P3 kayo kayak nang sawah malah sedo nang mundilan ke ming kepleset nang apa jenenge nang kamar mandi wong wedok sedo nang Semarangnya mau nang ketiban sabun sak truk mati ning ana wong sing lara nang njogo ana wong lara 15 tahun ora mati lara panu ora urip bae Mbak
ming ana tandane kuwi sak alamatun. Cawedok tandane dadi nganten iki nek wis 10. Ten ta 10? 1 2 3 4 5 6 7 is 9 10. Cawedok mau wis ayu kaya apa, wis gedhe kok urung pikirane 10, urung dadi nganten. Nek wis siap dadi nganten yo ana alamate sok ngimpi cokot ula wis cepak karo jodhone. Nek ulane kok buntung bojone setruk. Ayah payah kuwi. Nek ki wong wedo, nek wong lanang apa alamate caplok barongan ya padha. Nek barane kok gripis bojone rondo istilah ngono ta. Alamate sae ngoten. Nek mati ki onten kapan wis tuwa kok lalen ki wis cepak karo matine. Karo anak lali, karo dina lali, karo mangan lali, karo bojo lali ki wis cepak. Nek tuwa lali, pimpin tuh nek jagong senenge senden ki ya meh mati, Pak. Ki mati kabeh to kae. Mula sangune apa ngaji, seneng ngaji insyaallah matine husnul khotimah. Allahumma wis niku syukur nang Allah, dua syukur nang wong tua, nang guru, yang keempat syukur karo tanah air. Dari yakinku teguh, hati ikhlasku penuh akan karuniamu, tanah air pusaka Indonesia merdeka. Syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. Singarang Habib Mutahar Mbak Mas Mahrib, Indonesia merdeka. Pancasila tak pituruti. Kalem nek wong biyen iki kalem Mbak. Ora galak-galak kaya Islam keras tendangin ngene kuwi lho. Sing ora poso bupai gereja dirusak nika mboten alis wali songo. Nek wali songo mboten. Pripun Mbah nek laron hal haram, laron halal ning sembelih ra nang nyembah laron. Niku wong biyen ngono kuwi Mbah. Penak-penak. Ora galak-galak nendangi. Allahu Akbar nendang. Wah, ora pas Mbah. Indonesia ora pas. Nek nendangi kok ngono jenenge amar ma'ruf nyambi mungkar. Mula NU kalem, sepai Pak Lurah, Pak Camat, Bupati sing ngajak kita 23 September ini kajeng pelantikan, Mbah. Kalau bisa ngomong tabel ini ngalik, Insya Allah 23 ini kok Mbah NU kabel ini kan Mbah. Hati ke angsor, bawa ku ya pasti hati ke lah, kayak mati ngulai ku lho. Kalau nanti sok ngulai ku mati ku lho. Bu Hati Sofan, jeng sedo ngulai ku lho. Pak Isa kan ini, yo Mbah Hafif ini kok, Pak Isa, Pak Asim Afanti kan ini. Tadi di kerokulan ngerti warak mati Mbak. Nah, anggap sini sendan-sendan ya Mbak, mati Mbak. Banyu niki banyu urip Mbak. Banyu kan es digodok malah mati. Nek wong tengen kok nyun berkah sok Mbaknya nyun berkah. Anggap kayak banyu sing isih mentah ki malah waras Mbak. Nek sing wis mati ki wis entek, wis apa wis digodok ki malah waras. Nek kok sok gampang. Nyun tombong ngeten iki umure pira? Ulung dosa songo kayak banyu sing mateng men mati gampang niku ya nek sing ayu-ayu kono sing kae urip wis niku wis gampang pancen niku alam niku lagune Ebit niku alam pun niki syukur nang Allah, syukur nang sapa jenenge wong tua, nang guru, nang negara apa dibuat paling baik di negara. Aja mentok ndelok TV, nek iso ndelok kelas sing TV Mbah. Nek ndelok nang TV. Lho. Aja mung ndelok SMG, maino SMG. Jawa menang kae. Soleh 10 medali to. Nah, nek wong lanang kok yo ndelok wong udo-udo kae ya dosa yo wudu ilang, Mbah. Ndelok wong sing mlayu-mlayu do kecapetan kae to. Ah wis ora apa-apa juga wudu ra ical, Mbah. Apa ndelok bojone ra kena maksudnya. Nah, niku dosane gampang ical kok. Sing ora ilang lah dosa kufur niku. Pun muga-muga sae nggih terusake sapa sing ngaji iki Pak. Ki yo apa dongane Pak pripun? Iso ana panitia? Dongane ya Mbah nggih.
mungkin susah banget kian balik-balik. Kau tak betul mampu pun tipel ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Hamdan yu'afini amma huwa yu'afi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sulthanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughriqa al-khatimi lima sabaq wa nasil haqqi bil haqq al-hati ila siratika al-mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdahil azim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi baraka wa salam walhamdulillah. Pak urang nek nika penak tukono ngon Pak Din Pak tu ngriku nggih nek nang aralang bulu. Cepak endi? Nganan karo ngiti cepak endi? Ngiriran lo, ngiri jauh ngempatin mah cepat kan kan lo, kan kan ya bang kan lo kaduan tu tunjuk mau mah, lu asing bulu soalnya. Penak aku itu ngon patin ni, jadi ngerawok itu kiri sekarang lo jauh bablas lo nak terus tekan ngon sunasi kah itu, oke. Afuminkum, maafin kami tadi, aku langsung mangsul, gue rasa tiga imam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.